Bar iku diambung, kowe cek sopane ngaku ora iso bahasa Arab, padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkibe ora ono sing salah kan. Umpamanya cah cilik anane apalan apalan. Lah iya, barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artinya lha iya, umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai nak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya, disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa, salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir, meskipun kadang salah tempat nangise gak masalah kan. Lah ya kan ra roh artine, pas fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim nangis, waduh, wong Arabe bingung, fabasyirhu kok nangis. Padahal maknane fabasyirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Yang penting kan tetep napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae nggih, misalnya gak pas no, posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis, Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Timbang nangis keliru, guyu keliru, wis menang ae. Soalnya sukut salamah, supaya menang itu selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga, wis meneng ae wis. Jadi kula, cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqoh apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunia sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal Sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah engko paling Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, ya Rasulullah halakatil amwal, donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangannya diangkat, yo udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Semua ini sopo? Lah malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal, sakniki rusak malih tapi ora perkara ora ono banyu tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma hawalaina wala alaina, mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau dungu. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten. Nah kita kan aki-aki ra mandi kan. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo enteni sabar wis ngono. Jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya napa? Iya sekawan iki. Kharif kula ora Arabe ya kharif, robi, sita, soef. Robi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa kan? Semi. Ora Eropa kan ora mareng ya, mareng. Robi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh. Sama dulu tentang kitab fikih misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Mu'in. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Fuad? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu. Wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Ya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to? Ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados Menara Kudus riyen muadzin ku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha ae untuk ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara, wonge ning isor. Riyen iku beduk kaya Menara Kudus dak kok dhuwur, Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang, Kang. Speakere ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes, Cuk. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane ngaten iki al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning isor. Kula riyen nak ndelok film-film Fathu Mekah, riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, "Bejo bapakku wis mati. La yara hadzal ghurab yas'adal Ka'bah." Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La yara hadzal ghurab yas'adul apa Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku, Kang. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Nganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Jadi kalau suwun sampean gak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Ya kula balen, dialeke umume wong. Ya, dialeke umume wong misalnya ngeten, contoh yang paling gampang ya. Wong itu nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijimak lah kemana, di hubungan intim. Misalnya malam saat ini malam apa? Senin ya. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rungokno nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijimak hubungan intim. Lalah esuk itu pekerangan, esuk itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid berarti bukti ndak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Buktine berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra roh artine Quran jelimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah, tapi nak ora paham plus kan yo sakake Quran terus nerangno jebule ora paham. Paham dulu. Waduh, ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti. Faham. Mulane وكتاب مبين, demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terjadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Mulane kula ulama jeng ben ketemu Pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki. Kula tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kula pokoke kepinginnya ketemu Pangeran iku nak Allah nyifati kitabe mubin, menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kula baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Yaiku mau malam iku jek dijima. Esok tukaran atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi, ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sama takut, lah nak manine dadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih. Berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ke tiga rabi meneh. Terus suwe-suwe anak-anake sapa jajal? Muni anaknya yang pertama ya rawan ra dadi, anak kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kayak takok, wong kok DNA, Gus, kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung ben jelas براءة الرحم ada iddah. Ya ada napa? Lah iku maksudnya Quran dadi. Mulane kula nate roh berita ya, orang medis Israel itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mergo wow iddah itu jelas kan. Kalau من ذوات الحيض, kalau yang masih haid, iddahnya tiga kali masa suci. Berarti mengalami dua kali nopo? Mulane cah nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng, tapi nek haid seneng, berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun ahli medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa? Hamil. Nah, berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah, berarti idahnya pakai haid, yaitu والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Nah, nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti idahnya وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Kalau yang hamil berarti idahnya nunggu nopo? Nunggu nopo? Kelahiran. Jadi paham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti idah ya ora roh, wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana idahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi, beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing teng ngene TV-TV niku. Mudin dikawekno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan kan terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku? Engko nang lagi 2 dino ono nang sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora? Wah, ya kesuwen, Kang, nak gelem iddah. Lha nak gelem iddah lumayan nggih. Lho iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya, misalnya mut'ah satu bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ora oleh. Wis ora oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas tidak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunia aku mut'ah itu tidak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balik ning Arab lagi seminggu misalnya, terus ono wong lanang teko. Kira-kira dikawin nek gelem ta ora? Cek aku takok. Kira-kira apa? Purun jare Mustafa gelem. Lah kita tau roh. Lah nak purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. Tiga kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan, ono sing. Lah kuwatirku meneh, fatale meneh, pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dekne, wah kok enak ora tak pegat ta. Meneng ae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misalnya gak megat? Nggak jawab ae lho, iki latihan hukum. Nah, ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering ngger delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek Sarang, parek Sedan, Padang nanti yang alim. Kenapa pas mulang ke madrasah mesti di jagungan. Wis pundi, Gus? Kepengen tapi kok takok ya ora hukume, Gus. Ya mesti diskusi nih, kalau nak Arabe terus lali gak megat itu terus piye? Ya nak ora megat ya jek bojone sing balik mau ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai do mendingan. Alah Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir. Mesti ngono. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir kene kono apa? Mikir itu. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok Nabi jen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepengin turunan, Kang. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin, hakul yakin. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wani tanasalu, Kang, tanakahu tanasalu. Jadi Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten? Mau ruwet lah Kang ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan urut tanakahu tanasalu. Kowe nak nikah yo nang duwe anak. Lah baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak nggo kelon-kelon tok senajan to ra zina kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang padha bulete lho, Kang. Si Arab iki mau yo bulet sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Mosok misalnya mesti nikah golek sik ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tapi tak rabi. Taklek nikah, ora ono takleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan apa 6? Sing biasa diwaca lho taklek lho. 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin, lahir dok. Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun, bagi kiai alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nekahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santrine ngene. Jong kok anake ngongkon maca taklek ora usah waca. Jenenge santri kadang ra duwe dhuwit iku suwi. Dadi nek gak nafakoi sakmono pegatan, wah repot. Ya kadang kita rabi ra duwe dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakoi terus otomatis cerai rak santri kehilangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya emoh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata do ora oleh. Jadi yang naibe rata-rata naib itu mereka nu santri dadi enak. Nek ambek kula salaman ya do nyucup. Dadi ya penak. Gus ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh kuwi. Aku celeng terus ini. Perkara ini mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra duit kan suwi kan. Kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Rugi ini pengalaman berlanjut. Wah, nah itu terus taklek. Tapi kadang gak iso nafkahi kan tetap jima. Berarti nafkahi batin. Masalahnya nak wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata? Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula, apik wis. Dan awam-awam kula setuju maca. Potongan pe minggat-minggat teng Malaysia teng ngene cara kula kan maca. Kula angger kon ngawetno santri ambek entuk wong awam, sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis. Perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak satu. Kula nganti sakniki sering ngoten disewani tiyang, "Gus, anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi, Gus. Niku sepundi?" Riyen maos taklek mboten, maos wah gampil lah maca taklek. Nah, IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nak IP ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah, sing maca taklek bingung no. Kon nelpon sik, tak telepon kadang. Sapa jenenge? Sinten ya? Aku bah, Mas Agus wonten apa? Ya bojomu pegat ora iku ora jelas. Ampun lho, Gus. Kurang ajar tenan iku. Oh, cek elek ora mbok nafkah kok pegat. Nafkah kowe iku piye lho, Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge ngene. Waduh, matane. Lah yo nang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, sangel-ngel wong kowe kok ngono. Sene ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya, niki untuk barokah wa kitabim mubin. Jadi Quran itu jelasno sampai masalah talak. Ya, tapi ya mubin, Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wayajibu isma'u arba'in, bukan wayajibu sama'ul arba'in. Ya, jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Wes repot yang dadi ulama. Ampun bener sampean wis milih dadi ulama. Ampun bener banget iku, ruwet ruwet dadi ulama. Falamma jaaha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudiya mongko den undang apa ngene an burika e bi an burika. E yen to den berkahi e barokah Allah tegese berkahi sapa Allah wa taala man ing wong finnari kang ing dalem nar. E Musa tegese Musa manan wong haulaha kang seputar annar. Ail malaikatu tegese malaikat awil aksu to swalike. Wa barokati lafat barokah ya ta'adda mutaati apa lafat barokah bi nafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaati klan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kirano ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar e fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya e fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono-ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le Mbah, ngono ngenyek wong maksudku. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat sholat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sal ini tradisi ini NU maca kabiron rodok banter. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukrata wa asila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkip gramatikal Arabe kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab, wis pokoke bener kabeh. Misalnya at-tahiyatu kan rofa mergo mubtada, al-mubarakatu rofa mergo sifat, atau ibatu ya rofa mergo pokoke bener kabeh. Bar iku diambung, kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umpamanya cah cilik anane apalan apalan. Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa Artinya ngene lho ya, umpama salat iku gak kembar, repot, Kang. Sampai nak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya kan, disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa, salat kok maca mantra. Tapi barokah salatku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir, meskipun kadang salah tempat nangise gak masalah, kan. Lah ya kan ra roh artine, pas fabasyirhu bi maghfirati wa ajrin karim nangis, waduh, wong Arabe bingung, fabasyirhu kok nangis. Padahal maknane fabasyirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Yang penting kan tetep nopo? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae nggih, misalnya gak pas no, posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis, Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Timbang nangis keliru, guyu keliru, wis meneng ae. Soale sukut salamah, supaya meneng iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Ape guyu nang ayat susah, ape susah kok nang ayat bunga, wis meneng ae wis. Jadi kula, cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa, bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqoh apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal Sudes ra maca bismillah, seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah ya. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula, tapi Sudes nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya Sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya. Limadza taqra bismillahirrahmanirrahim, jadi. Khaufan minal fitnah, jadi. Aku wedi fitnah. Wedi juga dia nambah wong Surabaya. Sudah sih maca napa? Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget, do kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa, belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan itu madhab Wahabi, yang baca bismillah madhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah, kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono iku, ora ono. Kok acuh sakniki, acuh. Kula niku mboten nate roh ngoten, mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. Cung, sholaitu khalfa Abi Bakrin wa sholaitu khalfa Umar. Falam asma ahadam minhum yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu falam asma, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, saya ini diajari Jibril surat Fatah. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Nah, soal riwayat yang tadi falam asma itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya falam asma, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayarnya kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo nabi ya, Kang. Saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah. Kalau sama nggak percaya, nanti setelah ngaji saya lihat Quran terbitan Arab Saudi, mushaf ya, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu bismillah itu ditulis ayat 1. Alhamdulillah ayat 2. Artinya kalau bismillah ditulis ayat 1, alhamdulillah ayat 2, berarti bismillah itu bagian yang nggak terpisahkan dari. Fatihah. Khusus Fatihah loh, Kang. Kalau selain Fatihah ndak, Bismillah itu enggak dikasih apa? Nomor. Kalau nggak khusus Fatihah itu Bismillah dikasih 1, Alhamdulillah 2. Lha iku hebate pemerintahan Arab Saudi. Masio ngono lah dekne tunduk mbek riwayat. Piye-piye Bismillah iku istilah Pangeran iku ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Bismillah ning gone Fatihah iku kudu 7. Nak 7 gelem ra gelem kan Bismillahirrahmanirrahim 1. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mergo nek ndekne ngurangi bismillah bingung, golek ndi sing 7 iki. Nah, makanya saya berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah nak surem, surem macane Quran sing murotal teng sidi-sidi lucu. Dadi ra gelem maca bismillah, tapi kok angger beda surat ana sing maca napa? Bismillah. Lah suarane tapi beda. Sudes nggih ngoten, dadi ana sing urun napa? Bismillah. Dadi dekne dhewe mau maca tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi, baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun itu setiap awal surat ya diterterakan apa? Bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis Bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya nggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf, sitok maca Bismillah, sitok ora. Wah, amatir kan. Mboten, mboten, mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah. Sing terkait napa? Bismillah. Karena riwayatnya itu فلم أسمع أحدا منهم. Saya itu ya saya tidak mendengar. Karena dalam fikihnya itu tak warai, Kang, sampean ben fanatik madhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam madhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya, imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten niku.